Kita lihat pemirsa leder leder. Nyoh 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 yo, nani tenan iki. Proses membuat lengker. Untuk membuat galon. Nanti Abram. Halo teman-teman, bertemu lagi dengan Abram. Ini Abram membawa apa? Berapa meter kalau kira Abram ini? Panjangnya 3 meter. Ini blengkernya sih digawe oleh Bro Apeng bersama putune Markamah. Halo. Apa ini candal? Ndai. Ora ketok tapi yo. Iki lho operatore Mr. Apeng sang oper. Pukles. Kok pukles ngene iki? Pukles an television. Malah oke gula home kok pukles tunggu mbole balan iki. Eh, parane anu Mas Markamah. Eh, kau jenisnya sini lali lagi. Jaki. Elengku putunya Markamah. Pas gula. Pas gula imak eh. Halo Nendi. Mas. Kau boleh balon nih. Wah, tidak sih. Tahu ngumpul nih orang ketinggalan apa ya Bram? Balon nih Bram. Aku nih balon cilik nengok mah boleh yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Nih gini. Ada kayu tuh gini. Ada tak kayu? Kacimu ya. 12 seconds later. Kita ketinggalan nyumet balon guys. Kita mau ambil balon kita tahun lalu. Apakah bisa diumpulin ini guys? Ini masih ada guys. Moga-moga bisa terbang nanti ini. Layak apa orang tumpulnya ini? Wah, gue udah balon saya ngirim balon kan nanti sore-sore. Oh, rupanya apa ini? Ayo, ini orangmu. Ini saya supaya lo. Iya, layak apa orang ini? Oh, ada naik ya. Masa naikmu ya ini? Iya. Kabel naikmu tuh. Lontoh ini. Gak ngini ya. Ada. Ini ada nemu Abram tuh. Ini kono gitu. Anu kono. Malah kan ini. Sama ini. Ya boleh yuk. Yuk. Kasih tempel-tempel. Tempel-tempel. Bisa nempel itu ini. Nah, ini. Ayo ini. Berarti ya naikmu ini. Ada nemu ini kono pengi peng. Kabel naikmu tuh peng. Nah apa? Sama ndak sih? Yo ya Abram yo nangis ya, ambung. Balonnya sih terluka, ditambani dulu. Tembel. Sama Mas Anjar. Nembel siapa Pak Anjar? Langsung anu. Anjar. Langsung anu mesti. Leder. Leder tangan. Iki ndak nyapun nih, orang apa nih? Kok ganti balon topeng? Lautan bro. Hai teman-teman, Abram sekarang lagi mau membuat balon. Kemarin Abram mau buat balon ketinggalan, sekarang kita mau kerja lagi ya. Proses iki sian. Iya. Halo nek iki, nek sapa iki? Aku. Oh, nek Abram sendiri to iki. Lah kemarin kuning ketinggalan yo Abram. Ini balon, Mbak. Duka ana gimana komandan Apeng nih yo. Lho. Pak Yai. Kulae marang mek dijaki lho Mbah kula Mbah. Ya lan tak omong beneran. Dijaki kula. Bensinnya isek telat iki, Pak. Ora ngumpul-ngumpul iki kok. Proses ini mulai pengapian. Yang penting mokel loh. Yang penting mokel ngumpulin balon. Anu ini nanti tuh pengen asapnya kurang minggu. Gendennya kurang gitu ya minggu. Boleh yuk. Jos. Raposo rapopo sing penting melu buka jos. Iki blaulek iki blaulek. Lah aku dhewe lek kok lek.
Lengker ya, gedean. Kurang dhuwur wi, leder wi asli. Kurang dhuwur wi. Iki ndak anu. Selebono sik. Tak mekanikane. Eh, ajar rabite kono. Hei. Iki wis pengasapane jeneng paling jos iki. Mumbul-mumbul lek iki mumbul asli iki. Lalek nemu iki lek nemu bram balon iki lek sing nemu nggih jeblon apeng. Kembali ke tuan nih carane sakti peng. Kita lihat pemirsa leder. Kita lihat pemirsa apakah bisa terbang. Se genine penting genine bro. Ciptaan Mister Komandan Apeng. Gimana kahanan aman? Balon mulai meluncur ke TKP. Mau dikirim ke perbatasan Lebanon nih Ginggo. Kok wis matek pisan? Gendine. Ketoke Ginggo kok mek teko wong balik neh to Ginggo delok-delokane. Gulung golek pura lo. Nani? Piye pinani pinani pinani? Iya. Asik. Itu ora iki. Ketoke bleng-bleng kere gedan kok ketoke iki. Enggak masalah. Pengasapane yo. Yo, siap mengudara, siap. Jan amatiran iki. Arsitek ye. Sing penting buka yo, raposo rapopo. Sing penting buka Pak C. Halo Pak C. Gayane apeng nang mumbul sing memalukan iki penciptane. Gini nih ngeser ya karena nih, rada santai. Pahang iki jan arang-arang gene ning dhuwur ngene iki. Iya dhuwur ngobos ya, gayane apeng iki. Balon tahun yang silam lho iki. Iki oi, iki. Kene-kene, yo yo. Iki pas-pas. Wah, jan iki wis. Menuju permukaan. Bram, aku rekaman bram, aku orang lebu anu video aku rakondang aku bram. Yo, Yudun. Tambahan anu. Popo, tambahan anu kok opo? Tambahan anu. Becin. Percobaan pertama kandas di emperan sendiri. Iya, lanjut apa tunda sesuk? Lanjut. Bensin, Mas. Nani yo. Nyoh yo. Nani tenan iki. Yo. Pas. Jangan memalukan iki, memalukannya double iki. Kedua kalinya kandas iki. Operatornya wapi amatiran. Wes. Langsung ya. Yo. Tekan dhuwur wong iki pokoke anu standarte iki. Memalukan. Dan memalukan pol iki. Kok ora kuat kok wong-wong tok e. Teko wong lumayan kok wong ngene kok blas to. Cul. Cul wani yo.
Wes, teko wong sapik teko wong. Wes standarte wong iki. Wes, kae keterangan kebantu iki. Woi, mengudara dengan sempurna lek kae. Alah, nyeblok di emperan sendiri. Ndi. Wes penpeng. Kasos. Sujung rene genine sujono. Lah genine bingung wae, Mam. Agem tumbul iki, pengen balik meh apeng dhewe iki lek nang balone iki. Ndi Abram. Tutup pemindahan Abram, yo. Tutup juga. Apa tuh Abram? Lah tuh. Teman-teman, video kita hari ini jangan sangkrem tombol sama Bram Bambu tonton. Subscribe video sama channel Sangkrem Berja. Balone piye nasibe balone? Kandas. Yo yo yo. Sesuk nek wene yo.